Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Ardi Pratama, NPM 99, saking kelas 4C, Prodi PGSD. Dosen pengampunipun inggih menika Dr. Galih Istiningsih MPD. Kula badhe nyekar sekar maca Patmas Kumambang laras belok padet 6. Monem cici cici ciro lulu cici monem molu luru ci ciro monem nem luru ciro luci rolu rolu mo. Nadyan silih popo piyung kaki nini satulur miang sana kalamun murutan becik nora pantes yen den uta. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.